Dipun ambali. Diwaca apa ora? Kula tasih Dipun waos langkung rumiyin. Kaget kok ping pindho wis. Saiki wis ora kaget meneh. Jebule Joko Sundang putrane Kang Mas Prabu Banjaran Sari. Joko Sundang. Lara-lara pundi kok ngantos Joko Sundang menika putranipun Kang Mas Prabu Banjaran Sari. Nalika semanten sinuwun Prabu Banjaran Sari saking Sigale menika bebedan pados bulan wana wonten pucake Mahameru. Lajeng mriku ngertos dhateng anak kula satemah Sang Prabu Banjaran Sari menika tuwuh tresna kalih anak kula. Mekaten. Ngantos kelampahan anak kula menika kapundhut bojo lajeng gadhahi turun setunggal nggih menika Joko Sundang. Menengaten pratelanipun Joko Sundang taksih putra pulunan kula piyambak. Inggih. Sundang, Nggih. apa bener sira tresna marang Mindayawati putrane? Lahir kandhesing batin kula tresna kaliyan Mindayawati. Mindayawati uga ngono. Kula tresna Rama. Yen kaya ngono sira ingsun jodhokake Mindayawati putrane ingsun. Matur sembah nuwun sinuwun. Nyuwun sewu, sinuwun Prabu Brawijaya. Piye? Tatanan ingkang sampun karipta wonten ing Praja Majapahit. Sok sinten kemawon ingkang tumindang luput boten mawas mayaka praja kawula alit keluarga kedaton yen to tumindang luput badhe nampi pidana. Bener. Joko Sundang menika duratmaka. Iya. Banjur Lepat mungguing tatananing negari Majapahit. Kenging menapa boten nampi pidana malah sangsaya dipun jodhokaken kaliyan kusumaning ayu Mindayawati. Wong jejodhoan pawidane ati. Gandeng putrane ingsun ora tresna marang sira, tresnane marang Joko Sundang. Menang ingsun jodhokake Mindayawati marang Joko Sundang. Muspra nglembara anggen sampeyan ora trima dosa dinten. Menawi mekaten Majapahit dalam blambangan ora bakal rukun. Apa Jarwodang Kados pundi? malah boten namung kula jodhokaken dhateng Mindayawati. Sarene kula ngrumangsane sampun sepuh. Palenggan keprabon wonten ing Majapahit kula linteraken dhateng Joko Sundang. Panjenengan sedaya minangka dados paseksen. Nggih. Joko Sundang sisan jumeneng ana ing Majapahit. Kados mekaten namung sepakan dawuh. Jumeneng lah. Paman lan Bapak Ki Hajar Bodang. Sasampunipun kula lenggah minangka ratu wonten ing Majapahit. Ya. Sedaya ingkang sami tinanggil minangka pasesen. Kula badhe tambah gelar Brawijaya Maling Laras. Dalah sliramu Yai Prabu. Gagang Karena kewajibanku anggone minanggaken ketingan dalasan Diajeng Mindayawati kanthi pangurbanan kuda sembagi ingkang saking menika Rama kepareng kula badhe ngluwari Yai Kuda Sembagi lan kula kanthi wonten ing Sukodana. Kena sembagi kanthi nembali ana Sukodana. Jumenenganmu aku nanti pahargyan ing kados Majapahit. mekaten namung nderekaken. Diajeng nyuwun pamit munggah. Suwareng. Ya ya. Paman. Apa kangge jenengan? Kangge nyobya-nyobya kula jumeneng ratu wonten ing Majapahit. Monggo pados dinten ing sae. Langkung prayogi wonten pikiran gembul buga sarengan. Ayo, ayo, Monggo. Ono tak derek.